metene tengah sawah orang wit lho. Yo nang pinggir dalan. Gua nak pengen doserne, iya. Sesuk wong iki. Duit e gopo to? Kok lagi berarti nungkokno, Mas. Sing bero masa ora enek. Enggak. Kayak tingkas jare. Eh? Kuncine apa tak jaluk tak nggo nglembur mau re. Kuncine gorene Mbah tak nggo nglembur Mbah. Lopeh nak men. Wawan mang anu kuwi lah. Malang tanggung kuwi nek karuan dadi sekedhik 10 juta gelem mau tak ono mang. Iya Mas Siti baru lapor karuan kuwi dadi sekedhik 10 juta wani ono doser iki bakal poket. Wawan mang tak omongi nek wonge tekok takon ngono. Perkara semono main Karmulan ya. enggak kowe enek wit jambu ra. Jambu mete. Ya jambu mete engko liwat kono nek metu kono. Lah ya kuwi Ya tembuse kelompok Kulon Mas Sukar we. jambu mete tengah sawah orang wit lho. Yo nang pinggir dalan. Gua nak pengen doserne, iya. Sesuk wong iki. Duit e gopo to? Kok lagi berarti nungkokno, Mas. Sing bero masa ora enek. Enggak. Wong wis arep delok-delok iki pengen umbar. Aku nek mulai metu kono Dek, ora cara gak kowe gak nyorok nang kono lah aku metu kono. Oh. Ya Ya, kono kan ada. Kowe duwe ading kali gak kowe kono? Duwe ra anu. Sing kono. Duwe kidul tak tukang lemah Dek, Mas 50 retno. Sing adinge lek selamat loso kuwi. Ya wis. Lah wong bentung kowe aku ape nyorok kono